رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. فتوح العارفين برحمتك يا أرحم الراحمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abi Sa'id, saking Bapak Sa'id. Sapa Bapak Sa'id, Sa'id bin Malik, yaitu Sa'ad bin Malik ibn Sinan bin Sinan al-Khudri radhiyallahu anhu. Anna Nabi Allah, satu mana Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iku kala dawuh saka kanjeng Nabi. Dawuh ini berupa cerita. Dawuh kana ono iku firman ing dalem wong kana kang ono sapa man ono iku qablakum sebelum kalian. Ada orang sebelum kalian, rajulun sapa semono, rajulun wong lanang, qatala kang wis mateni sapa rajul tis'atan ing wong songo wa tis'ina lan 90 songo apane nafsan awak-awake. Ada dulu di umat yang terdahulu, kata kanjeng Nabi, ceritanya kanjeng ana wong mateni wong wis 90 songo. Wis belum corah mateni wong wis 90 songo. Wong mateni wong siji lho dosa gedhe. Mangkota nafsan bil ghairi nafsin faka'anna mangkota nasa jami'an. Wa man ahyaha faka'anna ahyan nasa jami'an. Barang siapa membunuh seorang tanpa alasan yang benar, maka seakan-akan dia telah membunuh seluruh umat manusia. Mateni wong siji padha karo mateni seluruh bumi. Iki mateni wong 99, berarti telah membunuh 99 orang dunia. Pasal lalu takon sapa rajul sing mateni wong tadi. Bertanya an a'lami ahli ardi, tentang luweh alim-alime, luweh pinter-pintere penduduk bumi. Ngapunten badhe deretan klub sinten mriki sing paling alim, yang sing paling ditokohkan, sing paling pinter, ulama sinten mriki. Fadillah mongko ditunjukkan sapa rajul ala rahibin ing atase pendeta. Ya, ditunjukkan kepada pendeta. Mikul wonten seorang pendeta tokoh agama yang namanya si fulan. Niku yang pinter niku. Setelah ditunjukkan itu fa'ata mongko mendatangi sapa rajul sing mateni orang 99 tadi. Mendatangi hu ing rahib. Setelah mendatangi rahib, faqala mongko berkata sapa rajul, wahai faqala mongko berkata sapa rajul. Dia berkata, bercerita inau bahwa sesungguhnya dirinya kotala telah membunuh sapa dirinya, telah membunuh tis'atan ing wong songo wa tis'ina lan 90 apane tis'an awa-awaan. Dia cerita bahwasanya dirinya telah membunuh 99 orang. Fahal maka apakah iku lahu boleh baginya min taubatin utai taubat? Apakah boleh baginya bertaubat? Dia tanya seperti itu. Andai dibuat mutakalim, dibuat cerita langsung, ini kan cerita menceritakan. Andai kan dibuat cerita langsung, maka serojul itu setelah ketemu dengan seorang rahib tadi bertanya, wahai rahib, saya ini orang yang telah membunuh 99 orang. Apakah masih bisa orang saya ini bertaubat? Faqala mongko jawab sapa rahib lah,
ora iso tobat lho 499 wong dipateni kok tobat. Saestu nggih. Pakota mengunjur mateni pisan sapa rajul bu ing rahim itu. Maka rahim langsung dipateni pisan. Genep wis dadi status maka malah mongko menyempurnakan sapa rajul bihi kelawan rahim tadi menyempurnakan niatan ing wong 100 sing dipateni. Nah itu sekarang lecetne wong kalah tobat ae kok pateni pisan. Karuan itu sapa cari masalah lalu bertanya sapa rajul tadi. Rajul bertanyaan a'lami ahli ardi tentang alim-alim yang penduduk bumi. Pundi temeke orang yang paling pintar bumi. Fadilah maka ditunjukkan sapa rajul ala rajulin ing atas seorang laki-laki alimin kang pintar. Lalu dia ditunjukkan pada seorang laki-laki yang dia memang betul-betul alim. Alim billah, alim yahkam billah, wa alim ibadillah, yahwal ibadillah. Dia alim dengan Allah, dia ahli ma'rifat. Lalu dia alim yahkam billah, dia tahu tentang hukum-hukum Allah. Lalu dia juga alim bi ahwal ibadillah, dia juga tahu tentang apa kondisi real masyarakat. Ahwal ibadillah, kondisi real masyarakat. Wah, belum mencorah dikerasi. Dia tambah dadi. Dia tahu itu. Fakola maka ketika dia ketemu, fakola mau mengucap sapa rajul, Pak tanggal nggih. Jenengan Pak Yai nggih. Terus tiap-tiap di Pak Yai kula niki. Tapi kula mboten kiai kok. Tapi tidak setiap-tiap niki kiai kula. Iya kula tak tahu nggih monggo. Fakola mongko dia bertanya tadi. Innahu bahwasanya sak temene seseorang iku kotala telah membunuh sapa wong mi'ata nafsin ing 100 orang. Fahal maka apakah iku lahu baginya min taubatin utai pertobatan. Wonten tiyang mateni tiyang ping 100 Pak. Napa tiyang sing wis mateni wong saleh saged tobat dumateng Tuhan yang Maha Esa. Ya napa jawab faqala mongko jawab sapa rajulun alimun tadi. Seorang kiai menjawab, "Na'am nggih." Saged mungkin rasa materi kita yang satu jangankan kok 1. 5 kali lipat daripada itu andaikan sampai semateri wong 1000 pokok sampai tobat ditampa dening Gusti Allah. Jenengan nggih saged. Wa may yahul wa man utai sapa. Iku yahul ngali-ngali di sapa man bainahu antarane rajul wa bainat taubah lan antare tobat. Siapa yang menghalang-halangi seseorang bisa bertobat? Tidak ada yang bisa menghalang-halangi orang bertobat. Siapapun orang yang melakukan dosa, dosa cilik, dosa gede, tetap bisa bertobat kepada Allah. Nah terus putih cara ini, sing ternyata semanten itu kula Pak. Lho sampeyan tamanten itu lho sampeyan mati kok terus. Ya sini lho, intolek budal sapa sira. Budal yo berangkat ila ardi kada wa kada. Ila ardi kada ke kampung ini wa kada kampung. Saya budal ke kampung iki. Lho napa kok mriki fa inna biha. Kono budal nang Bandung pinggir kali ngono. Fa inna biha mongko sak temene iku biha ada di bumi itu. Biha ana ing andur unasan ana pira-pira menungso. Di sana banyak santri. Di dalam pesantren ini. Inna biya mongko sak temene iku biya ada di ardi kada di kampung ini. Unasan ono pira-pira menungso yang budunakan padha nyembah sapa unas Allah Gusti Allah. Sudah kamu sekarang silakan berangkat ke kampung ini. Di kampung ini itu di sana banyak orang yang menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa'bud mongko nyembah sira Allah Gusti Allah. Kamu dalam menyembah Allah ma'hum bersama mereka. Rasa pikir balik wis nukonae sampeyan wala tarjik lan aja balik sapa sira ila ardika maring bumimu ning kampungmu aja. Sampeyan kosa balik ning kampungmu. Lha napa bayai? Fa innaha mongko sak temene kampungmu iku ardu sauqin bumi sing elek. Bumi sing kaape kampung bejat itu.
Misalnya sampai pindah kono dan hijrah, berarti ini menunjukkan pelajaran bagi kita. Kalau kita termasuk orang yang tidak bisa mempengaruhi tapi mudah dipengaruhi, bahkan kalau kita berada di kampung sing kira-kira kampung yang apik, kampung maling, kampung bajingan, kampung macam-macam misalnya, kampung gak apik lah pokoknya, ya maka hendaklah bagi orang itu sangat dianjurkan untuk pindah hijrah dari kampung itu menuju kampung yang dianggap baik, kecuali sampai menjadi seorang yang bisa mempengaruhi, sampai berada di tengah-tengah kampung yang gak apik, lalu sampai bisa mempengaruhi yang gak apik menjadi apik. Wah, jos. Iso ngono ya, berada dimanapun sampai akan bisa mempengaruhi. Silakan kamu berangkat di sana, dan jangan kamu kembali ke kampungmu sebab kampungmu adalah kampung yang jelek. Dianjurkan hijrah di kampung yang baik. Pantolako mongko budal bener sapa rajul, maka berangkatlah rajul tadi yang telah membunuh 100 orang. Hatta idza nasofa, sehingga nalikane teko separuh. Hatta idza nasofa, hingga nalikane sudah menempuh separuh al-tariqa ing jalan. Ketika sudah menempuh separuh perjalanan, ata maka mendatangi ing rajul sing arep tobat niku apa al-mautu kematian, maka datanglah kematian padanya, kena virus corona. Fakta somat mongko para padu, apa para padu rebutan. Fakta somat mongko rebutan fihi terhadap rajul tadi sapa malaikatul rahmat, malaikat yang membawa rahmat, wa malaikatul azab, dan malaikat yang menyiksa. Maka akhirnya rebutan, siji malaikat sing gawa rahmat, siji malaikat sing gawa apa iku sing akan mengazab. Rebutan ini masing-masing pengen mengambil orang tadi loh. Makanya orang bertaubat itu dikasih malaikat. Saya malaikat rebutan. Nah, malaikat mengazab. Rebutan malaikat. Mengenai taubat itu luar biasa. Wa faqalat maka berkata sapa malaikatul rahmati, malaikat sing gawa rahmat. Iki yo aku sing gawa tak lebokne swarga. Lha apa alasane? Alasane gini. Dia telah datang taiban hale wong sing bertobat. Dia adalah orang yang sudah bertobat. Mobilan tur madhep sapa wong. Mobilan hale madhep sapa wong. Bikol bi kelawan atine dia madhep ilallah marang Gusti Allah. Karena dia telah bertobat, hatinya telah masuk ke Gusti Allah, maka dia berarti bagianku tak goreng suatu. Dia telah bertobat. Tobat itu temenan kadela hatinya sampai malaikat. Kematian teman-teman nangis, dan teman-teman nangis ngilingi dosa-dosanya wis mateni wong. Ya berarti dia telah bertobat kepada Gusti Allah, dan itu hakku untuk memasukkan dia ke surga. Jadi malaikatul rahmat, jadi malaikatul azab telah berkata, Sopo seberkata malaikatul azab, malaikat tukang mengazab, malaikat sing gawa azab siksaan. Ya tidak bisa malaikat rahmat, ini hakku. Walaupun dia telah berangkat dengan hati yang tobat madu Gusti Allah, tapi kan dia belum melakukan kebaikan. Inau sak temene rajul, iku lam yamal, belum melakukan, belum beramal khairan kebaikan, khairan ing kebagusan qattu babar blas. Ya benar dia telah tobat, ya madhep atine Gusti Allah, tapi kan dia satu pun kebaikan belum dilakukan. Mau madhep tok nang atine akeh tunggale ning agak tunggale, tapi kan dia belum melakukan kebaikan. Ini malaikat Madura. Belum melakukan kebaikan malaikat rahmat. Maka dia juga bagian saja untuk melakukan masukan di neraka, malah diseksa di neraka. Fa'atahu mafa'ata, maka mendatangi hum yang mereka berdua dan malaikat dan rajul yang meninggal tadi. Fa'atahu kau menekani hum yang mereka sopo malakun malaikat, maka datanglah malaikat yang ketiga. Fi surati adamiyin, fi surati adamiyin, dalam bentuk gambare anak Adam, menyerupai anak Adam.
buatan malaikat anteng delok kaya ugen. Jauh berbuk malaikat. Malaikat itu seperti itu, senyum, senyum. Tidak pernah marah malaikat. Malaikat marah sampai keplek sama malaikat. Ugen ya Allah kaplok lah meneng. Makanya yakin masa itu kalah masa. Bentuk manusia gak wantang berewak kayak Mas Iqbal. Harus senyum-senyum. Beda apa nika? Rebutan sampean, rebutan sampean. Beda apa nika? Beda nyor. Beda nyor serapa nika? Bisanya mau ikut itu bulan balai ya. Faja'alu mongko dadekno sapa apa iku malaikat. Dua malaikat nganggo jamak iki. Faja'alu mongko dadekno sapa malaikat tadi malaikat rahmah kali malaikat azab dadekno hu ing rajul sing ternyata malaikat. Hu ing malaikat sing fi surati adabil di bainahum di antara mereka ai tegese hakaman menjadi juru hakim. Ya, juru hakim atau menjadikan hakim. Lalu si malaikat ini oleh dua malaikat tadi dijadikan hakim. Pun Pak ngeten mawon jenengan saiki sing memutuskan. Kira-kira tiyang niki sing gawa kula napa sing gawa niki ya malaikatul azab napa malaikatul rahmah. Pakola mongko dawuh sapa malaikat sing fi surati adabiyah tadi. Pun ngeten mawon pun kisu padha ngukur sira kabeh. Maing jarak kula aturi ngukur panjenengan maing jarak bainal ardaini ing dalam antarane dua bumi. Sampeyan ukur dua bumi itu. Satu bumi yang dia berangkat kampungnya kalau kampung sing dia tuju. Ini sampeyan ukur. Sampeyan ukur sampai tekane mayit iki. Fa'ila ayatihima. Mongko maring endine bumi loro kana ana sapa rajul mayit iki iku adena luwih cendhek luwih pendek. Mana di antara dua kampung ini yang lebih dekat dengan si mayit ini? Yang lebih dekat mana? Wah, langsung ngukur. Jadi malaikat ngukur ya enak aja. Malaikat teko langsung diukur malaikat. Malaikat ora kesuwur itu langsung bur langsung. Fawa mongko utawi ardun fawa mongko utawi apa iku bumi sing luwih cedhek aduna bumi sing luwih cedhek iku lahu miliknya milik rajul. Berarti dia ketika yang lebih dekat itu maka berarti dia yang masih kategori penduduk atau kampung sing luwih dekat. Nek luwih dekat karo kampung halaman kampung elek berarti dia masih elek malaikat azab sing gawa. Tapi dia lebih cedek dengan kampung yang menjadi tujuan maka dia menjadi orang baik, maka berarti dia bagiannya malaikat azab. Maka fakosu moko mengukur sapa malaikat tadi bahwa jadu moko mendapati sapa malaikat apa itu mau rajul sing meninggal dunia didapati adna ing luwih cedhek ilal ardi maring bumi alati yang mana bumi arada ngarepno sapa iku mau rajul ing bumi. Maka setelah diukur ternyata rajul tadi lebih dekat bumi yang atau kampung yang menjadi tujuannya. Maka faqobadat mongko membawa hu ing rajul sapa malaikat rahmat malaikat sing berwara rahmat. Maka artinya dia menjadi orang yang selamat. Dia punya tobat walaupun belum melakukan kebaikan sama sekali, pokok hatinya wis mobil taiban mobilan ilallah
artinya taat, artinya dia betul-betul telah taubat, artinya madhep nang Gusti Allah, maka dia termasuk orang yang selamat walau lam ya'mal khairan qat, walaupun dia belum melakukan kebaikan sama sekali. Taubat itu penting. Malah di musim-musim pandemi kayak ini kita segera taubat. Mati saiki orang milih-milih. Sopo ae iso, sing santri ya iso, sing kiai ya iso, sing ganteng ya iso, kaya mah brewok kaya Mas Subeb ya iso. Wae iso. Enggak mengenal apa jenenge. Enggak tebang pilih malaikat. Wis muga selamat kabeh. Oke, riwayat lan iku ing dalam riwayat sahih dalam kitab sahih. Fakana mongko ana sapa rajul ilal qaryati maring desa as-solihati yang bagus iku akroba luwe cedhek sapa iku mau rajul cedhek bisibrin kelawan sakilan. Kacemu sakilan tok antara bumi kampung halamannya sing kampung elek karo bumi yang dituju yang kampung yang baik itu luwih cedhek kampung yang baik kacake mung sakilan tok tuh kacake sakilan. Wa fi riwayat dalam riwayat yang lain fi sahih dalam kitab sahih fa auha mongko paring wahyu sapa Allah Gusti Allah taala ila hadhihi marikilah bumi apa bumi sing elek bumi kampung halaman bumi dalam Gusti anta ba'ati bagaimana fa auha mongko paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ila hadhihi marikilah apa iku mau bumi antegese anya iki antafsiria antegese tabaati ngedoh sira saking rajul iki ya wa ila hadzal paring wahyu sapa Allah ing ikilah bumi sing menjadi tujuannya antegese taqarrubi ngedoh sira ati malaikat ya sajan-jane luwih cedhek karo kampung sing apa namanya kampung halamannya berarti masih kampung jelek berarti yo kategori elek tapi oleh Allah kampung tadi dikandani bumi dalam Gusti ngadoh yo sampean saka rajul iki Gusti tak ngadoh kula do mari ngono sing apa bumi yang menjadi tujuan itu dikandani karo Gusti Allah bumi dalam Gusti nyedhek yo sampean karo rajul iku supaya menegak cedhek kok sakake iku disiksa karo malaikat. Mungkin Gusti mungkin tobat iya wis mati kok. Dadi ketarik seret. Maka akhirnya bumi yang baik lebih dekat pada si rajul daripada bumi sing elek. Maka lan dawuh sapa iku mau yo malaikat wa qala dawu sama malaikat sing menjadi hakim tadi. Dawe ngene malaikat loro serebutan. Isu padha ngukur sira kabeh ma ing jarak bainahuma ing dalam antara keduanya. Ukurlah di antara dua kampung ini. Bahwa jatuh mongko padha nemoni sama malaikat hu ing rajul ila hadhi mar ikilah kampung sing apik akroba ing luwih cedhek bisibrin kacek kelawan sakilan kacek sekilan bagus pahu fira mongko disepuro sapa lahu rajul maka rajul lan disepuro oleh Gusti Allah pahu fira mongko disepuro sapa lahu rajul maka si rajul disepuro oleh Allah Subhanahu wa taala wa fi riwayat lan iku dalam yang lain fana'a bisodrihi nahwaha fana'a mongko apa yang nyingkrih sapa rajul bisa beri kelawan dodone nahwa ing arahe bumi sing bagus. Dilalah mayat tadi, riwayat yang lain ya. Riwayat tadi dilalah mayat mendekatkan dirinya walaupun sudah tidak bisa bergerak, dia ternyata bergerak menuju ke kampung yang lebih dekat dengan dodone. Kaca sedikit maju situ.
5 juz. Artinya apa? Allah tetap pelas. Allah tetap memberikan rahmat kepada siapapun hambanya yang bertobat kepada Gusti Allah. Pokok wong tobat disenangi Gusti Allah. Pokok orang tobat mesti bakal diparing rahmat dari Gusti Allah. Ya hadis kita Allah. Sedih loh, rasa sedih. Mau mati itu rasa sedih. Kabeh yo mati, kapan yo mati. Boleh sampean sedih tambah cepat sampean. Kalau kemasukan ya awen. Boleh masuk ke kewedian. Jadi rasa sedih, mati bersama. Insyaallah sampai baru sampai 100. Lah karena saya ngambil bila 100 itu lebar. Wa Abdullah bin Ka'ab bin Malik, saking Abdullah bin Ka'ab bin Malik. Wa kana ana sapa Abdullah iku qaidah Ka'bin, wong kang nuntun Mbah Ka'ab, berarti bapake, kang nuntun bapake radhiyallahu anhu. Mimbani saking pira-pira putra-putrane Ka'ab. Jadi Mbah Ka'ab itu dua anak akeh. Di antara anak-anak ini putrane ku Abdullah. Lah Abdullah ini tukang nuntun bapake Mbah Ka'ab. Kapan itu? Hina amiyah, ketika buta sapa iku mau Mbah Ka'ab. Ketika beliau buta niki sing nuntun iku putrane Mbah Abdullah. Qala jauh sapa Abdullah bin Ka'ab, sami tu krungu sapa ingsun Ka'ab bin Malik ing Ka'ab bin Malik. Berarti bapake bilang radhiyallahu anhu. Aku krungu yuhaditsu kali cerita sapa bapakku yakni Ka'ab bin Malik. Yuhadithihi kelawan hadithe cerita ni bapakku. Khina takhallafa, ketika keri sapa Ka'ab bin Malik. Kari an Rasulillah, sangi Rasulullah SAW fi ghazwati Tabuk, dalam perang Tabuk. Yani Mbah Ka'ab tidak ikut perang Tabuk sehingga dia tertinggal dari kanjeng Nabi. Qala jauh sapa Ka'ab, beliau mengatakan lam atakhallaf an Rasulillah SAW fi ghazwati wa zahabtu ila fi ghazwati Tabuk. Kata Mbah Ka'ab, alam atakhallaf, orang pernah keri sapa ingsun, orang pernah tertinggal sapa ingsun an Rasulillah sange Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatin dalam suatu perang, ghazakan perang sapa kanjeng Nabi ha ing ghazwah qattu babar blas. Aku gak pernah tertinggal dari kanjeng Nabi dalam perang yang dilakukan oleh kanjeng Nabi. Aku gak pernah tertinggal dari beliau illa kecuali fi ghazwati Tabuk, dalam perang Tabuk. Baru dalam perang Tabuk aku gak iso. Ghairu anni, hanya saja saat teman ingsun iku qad takhallaftu, teman-teman keri sapa ingsun fi ghazwati Badrin, ing dalam perang Badar. Walam yu'atib lan ora maidu sapa kanjeng Nabi hadan ing sawabu takhallafakan keri sapa kanjeng Nabi an sapa had anu saya kanjeng Nabi. Dan kanjeng Nabi tidak pernah maidu mencaci, memaki kepada seorang pun yang tidak ikut perang. Innama kharaja, sungguhnya keluar sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna lam pira-pira Islam yuriduna, innama kharaja
Innama kharaja yang pastine metu keluar sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna lan pira-pira wong Islam yuriduna hal padha ngarepno sapa Kanjeng Nabi lan muslimun menginginkan aira Quraisy ing golongan atau kelompok orang-orang Quraisy, orang kafir Quraisy. Hatta jamaah sehingga mengumpulkan sapa Allah Gusti Allah bainahum ing dalam antarané Kanjeng Nabi dan orang kaum muslimin, bainahum ing dalam antara mereka Kanjeng Nabi dan kaum muslimin, wa baina adunan antara musuh mereka, musuh Kanjeng Nabi, dikumpulna ala ghairi mi'atin ing atase liyane waktu kan dijanjikan. Akhirnya ketemu dengan musuh di waktu yang tidak dijanjikan. Berarti waktu yang di luar waktu yang dijanjikan. Walaupun syahid tulan teman-teman hadir nekoni sapa ingsun Ka'ab ma'a Rasulullah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailatul aqobati ing dalam malam Aqobah. Dengan Aqobah khina tawassaqna ketika kami berjanji ketika kami berjanji al-Islam ing al-Islam yang disebut dengan perjanjian Aqobah. Wa ma uhibbu an nali biha mashhad badrin wa in kanat badru azkara fil nas wa ma habbulan ora seneng sapa ingsun ora seneng an nali sak temene iku bagiku biha kelawan apa iku Aqobah biha kelawan Aqobah mashhad badrin ana ing nekani perang Badar. Wa ingkaran kata beliau, tidaklah aku senang ketika aku berada di Aqobah itu, perjanjian Aqobah itu. Tidaklah aku senang bila mana aku ikut hadir di perang Badar. Wa ingkana senajan ono apa Badrun perang Badar, oliku azkar luwih disebut, luwih agung dalam luwih sering disebut dibangga-banggakan. Fitnah di tengah-tengah apa itu mau menusuk beda daripada malam Lailatul Aqobah tadi perjanjian Aqobah. Tapi kata Ka'ab, aku lebih senang apa itu mau berada di Lailatul Aqobah ketika terjadi perjanjian Aqobah. Fakana mongko ono min khabari saking berita ingsun. Khina takhallaftu ketika keri sapa ingsun an Rasulillah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ghazwati Tabuk ing dalam perang Tabuk. Apa sing ono? Andi sak temene ingsun iku lan aku ora ana semesul qattu babar blas. Ora ana iku aku kuat. Ketika itu aku belas orang kuat wis. Sehingga aku gak iso perang Tabuk dalam keadaan buta pisan. Wala aisalan ora luweh sugih minni daripada aku. Khina takhallaftu ketika keri sapa isun ausen Kanjeng Nabi fitil kal ghazwati ing dalem mung perang. Dan ketika itu orang yang paling kaya adalah aku. Ketika aku gak iso ikut perang Tabuk, aku ketika itu orang yang paling kaya. Wallahi demi Allah, ma jama'tu qablaha rahilataini qattu hina jama'tu fi tilkal ghazwah. Wallahi demi Allah, ma jama'tu orang ngumpulna sapa ingsun qablaha ing apa iku mau sadurunge perang Tabuk, ghazwah Tabuk. Orang ngumpulna rahilataini ing dua kendaraan qattu 14 hatta jama'tuha sehingga ngumpulna sapa ingsun huma ing rahilataini fi tilkal ghazwah ing dalam mengkonon perang. Kata Ka'ab, saya belum pernah mengirim pasukan dengan kendaraan kangge perang. Dua kendaraan tidak pernah, kecuali itu aku kirimkan pada waktu perang Tabuk. Aku ketika perang Tabuk termasuk orang yang paling kaya sehingga aku mengirimkan banyak kendaraan kanggo perang Tabuk. Tapi aku gak iso pernah. Walam yakun lan ora ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walam yakun lan ora ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
iku yuridu ngersakaken sapa Kanjeng Nabi ghazwatan ing perang illa kecuali warro menyamarkan merahasiakan saka Kanjeng Nabi biwariya kelawan liyane ghazwah. Kanjeng Nabi itu setiap mau perang itu sebelumnya tidak dikumandangkan dulu, diumumkan dulu. Kanjeng Nabi merahasiakan, tiba-tiba langsung ngajak perang. Sebab nek sak durunge ku wis ana menyebarkan berita perang nanti wis sedih dhisik. Wis takut dulu. Wa kawalan yang ora ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yuridu ngersakaken sapa Kanjeng Nabi ghazwatan ing perang illa kecuali warro pasti merahasiakan sapa Kanjeng Nabi biwariya kelawan perang yang lainnya. Hatta kanat sehingga ono apa tilkal ghazwatu mongko perang ngani perang Tabuk. Fakanat mongko temen hatta kanat sehingga terjadi sehingga kanane kanat tam. Hatta kanat sehingga terjadi apa tilkal ghazwatu mongko apa perang. Yani perang apa perang Tabuk. Fawazaha mongko merang ing perang Tabuk sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi harrin syadidin ing dalam keadaan panas syadidin kang banget dan panas banget. Memang keadaan apa jenenge waktu perang Tabuk situasi alamnya itu tidak bersahaja, panas angin banyu bisa. Wastaqbalalan madhep sapa Kanjeng Nabi safaron ing lunga baidan kan adoh wa mafazan lan apa iku mau ya dalam wa mafazan lan apa iku mau wa mahuzan mafazan wa mafazan misal wa mahuzan iya wa mahuzan panggonan perang. Nanti Kanjeng Nabi madhep menuju perjalanan jauh dan menuju tempat perang dalam keadaan apa? Kondisi alam tidak bersahaja. Wastaqbalalan madhep sapa Kanjeng Nabi. Wastaqbalalan madhep sapa Kanjeng Nabi adatan ing jumlah bilangan kathiron kan akeh. Fajalla mongko menjelaskan menampakkan sapa Kanjeng Nabi lil muslimin maring wong Islam amrohum ing urusannya wong Islam termasuk urusan perang. Lihat ahabu supaya siap-siap sapa muslimun siap-siap atau persiapan ubata wasih ing perkakas utawa persiapan perangnya. Mereka diperintahkan untuk siap-siap tentang perkakas apa jenis alat-alat perang itu apa jenis ya alat-alat perang disuruh berasap alat perang kendaraan dan sebagainya. Akhbar maka memberikan kabar sapa Kanjeng Nabi mereka biwajihim kelawan apa jenenge iku kalau wajah maknanya itu ya wajah maksudnya sesuatu yang dihadapi. Akhbar maka menghabarkan sapa Kanjeng Nabi mereka biwajihim kelawan urusan mereka. yakni urusan perang alladzi yang mana yuridu ngersakaken sapa Kanjeng Nabi wal muslimun lan apa iku mau orang-orang Islam ma'a Rasulillah. Tapi mana? Pak mongko ngaparingi kabar sapa Kanjeng Nabi mereka kaum muslimin biwajhi kelawan urusan mereka, kelawan perkara sing dihadapi mereka alladzi kan yuridu ngersakana sapa Kanjeng Nabi ing alladzi wal muslimun sedangkan utai wong Islam ma'a Rasulillah kan tetap bersama Rasulullah iku kathirun akeh. Ketika itu kaum muslimin akeh. La yajma'uhum kitabun hafizun yuridu bidzalika diwan. La yajma'u ora bisa ngumpulno hum ing mereka dalam arti mencatat apa kitabun buku catatan hafizun kan reksa yuridu bidzalika diwan. Yuridu ngersana sapa Abdullah bin Ka'ab tadi ngarepno ad-diwan bidzalika lamono kitab ngarepno ad-diwana ing buku catatan apa diwan buku catatan anggota perang itu
saking akeh kertasnya bukunya nggak mencukup nama-nama sahabat Nabi yang ikut berperang. Qala Ka'bun faqalla rajulun yuridu ayyatahu yaba illa ghanna an dzalika sayaghfar lahu ma lam yanzil fihi wa Allah ta'ala wa rasul wallahu qala Ka'bun al-Fatihah.